Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa alihi wa jami'i ikhwani min anbiya wa mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in wa sallallahu wa ala man Masya Allah, Rasulullah, Nabi Allah Taala wa anhu. Wa nusul sebagai jalan Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islam wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim ya Razzaqu ya Karim iftah lana min khairi wa ya khairan nasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bilumi fid daraini. Al-hikayatul ula fi afdholiyati ahlil ilmi wa husni khotimatihi. Al-hikayatu tawi cerita al-ula kang pertama iku fi afdholiyati ahlil ilmi ing dalem martelakake keutamaane wong kang duwe ilmu. Iku fi afdholiyati ahlil ilmi ing dalem martelakake keutamaane wong kang ahli ilmu. Wa husni khotimatihi lan baguse pungkasane ahlil ilmi. Wa husni khotimati lan baguse pungkasane ahlil ilmi. Wa haqiyalan den ceritakake apa ana ba'dun nasi sak temene sebagiane menungso. Apa ana ba'dun nasi sak temene sebagiane menungso iku ikhtalafa persulayan sapa ba'dun nasi. Iku ikhtalafa persulayan sapa ba'dun nasi fi syarafil alimi ing dalem kamulyaane wong alim. Fi syarafil alimi ing dalam kemuliaane wong alim. Al-fasiqi kang fasik. Al-fasiqi kang fasik. Wa syarafil jahili lan mulyane wong kang bodho. Wa syarafil jahili lan mulyane wong kang bodho. Al-abidi kang ahli ibadah. Al-abidi kang ahli ibadah. Jadi cerita pertama itu tentang kemuliaan orang yang mempunyai ilmu. Lah di cerita ini nanti ada orang yang mencoba membandingkan. Bandingke ono wong alim tapi fasik. Fasik iki apa? Ngerti ora? Hah? Apa? Fasik kok lancar. Apa?
Anteng. Anteng. Ora kuwi. Fasik kuwi cek gelem nglakoni dosa. Itu namanya fasik. Jadi ada yang namanya fasik, ada yang namanya kafir. Le fasik kuwi yo jek Islam, tapi cek gelem nglakoni dosa. Yo kaya dhewe lah, kaya dhewe ya. Tapi alim, tapi wonge duwe ilmu. Karo ana wong bodho tapi kendel ngibadah. Iki wong bodho kendel ngibadah iki ket wingi kan dielek-elek kan. Ya sih, mau sampean aja dadi wong bodho. Senajan kendel ngibadah iki lek ning kitab kene dielek-elek terus. Mergane ibadah wong bodho iki wis meh ngibadah pokoke yo. Karang rak duwe ilmune yo akeh salahe. Fa kharaja nuli metu. Faharaja nuli metu sapa ahadun wong siji. Sapa ahadun wong siji minhum saking Anas. Minhum saking Anas wadhabalan budal sapa ahad. Wadhabalan budal sapa ahad. Ila samaatil abidi maring langgare wong kang ahli ibadah. Ila samaatil abidi maring langgare wong kang ahli ibadah al jahili kang bodho. Faqala nuli ngucap sapa ahad. Faqala nuli ngucap sapa ahad. Ya abdi he kawula ingsun. Ya abdi he kawula ingsun. Qabiltu nerima sapa ingsun. Qabiltu nerima sapa ingsun. Da'wataka ing doa ira. Da'wataka ing doa ira. Wa ghafartu lan ngapura sapa ingsun. Wa ghafartu lan ngapura sapa ingsun laka maring sira. Laka maring sira dzambaka ing dosa sira. Dzambaka ing dosa sira. Fatruk mongko ninggala sapa sira. Fatruk mongko ninggala sapa sira. Al ibadata ing ibadah. Al ibadata ing ibadah. Wastareh lan istirahata sapa sira. Wastareh lan istirahata sapa sira. Faqala nuli ngucap. Faqala nuli ngucap sapa abidu wong kang ahli ibadah. Sapa abidu wong kang ahli ibadah ilahi tuh Gusti ingsun. Ilahi tuh Gusti ingsun. Ini sak temene ingsun. Ini sak temene ingsun iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun. Iku arju ngarep-ngarep sapa ingsun. Mingka saking sira. Mingka saking sira. Hadza ing iki qabiltu dakwataka. Hadza ing iki qabiltu dakwataka. Wa inni lan sak temene ingsun. Wa inni lan sak temene ingsun iku Ahmadu muji sapa ingsun. Iku Ahmadu muji sapa ingsun ka ing sira. Wa asykuru lan syukur sapa ingsun ka ing sira. Wa abudu lan nyembah sapa ingsun ka ing sira. Min zamani kada awet saking mangsa mengkene. Min zamani kada awet saking mangsa
mengkene. Fasara nuli dadi sapa al-abid. Fasara nuli dadi sapa al-abid. Iku muhti'an wong kang luput. Iku muhti'an wong kang luput. Wa kafiron lan wong kang kafir. Wa kafiron lan wong kang kafir. Bijali sebab bodone al-abid. Bijali sebab bodone al-abid. Lah terus ana sing meh mencoba membuktikan. Janjane wong alim tapi fasik karo wong goblok tapi kendel ngibadah kuwi aluk ndi? Ya jane ra ana sing aluk ya, jane ora ana sing aluk. Tapi nek perbandingannya seperti itu kira-kira mana yang lebih baik? Terus ada orang teko ning wong goblok. Tekone wong goblok pas kowe jek ngibadah. Terus wong kuwi ngomong, "He hambaku." Iki ceritane ngono ya, ceritane wong kuwi iki suarane tok. Dadi ora nampak dekne ora nampake. Ngomong ngene, "He hambaku, sampean ki wis tak ngapura. Dongamu wis tak kabulke kabeh. Wes saiki sampean rasane ibadah meneh. Wes saiki sampean istirahat sak karepmu. Sampean ki wis tak cukupke, wis semene wae." Iku ana swara kaya ngono. Dadi ana wong goblok ngibadah ujug-ujug ana swara kaya ngono. Lah karang jenenge wong goblok, swara itu dianggap sebagai suara Gusti Allah. Dikira kuwi swarane Gusti Allah. Sing ngomong ngono ki Gusti Allah temenan. Sebab dhek nganggo ya abdi. Dhek diomong ngono seneng kan. Diomong ngono seneng. Wes saiki sampean rasa ibadah wis bebas. Ibadahmu wis tak anggap cukup. Saiki sampean meh ngopo wae sak karepmu. Wong goblok kuwi seneng. Wah akhire dhek pesta pora. Sing mau nang ibadah malah ra gelem ibadah. Mergone wis dikei info. Lah karena seperti itu dia akhirnya jatuh ke dalam lembah kekafiran. Karena apa? Yo nganggep kuwi suarane Gusti Allah temenan. Padahal Gusti Allah itu nek sampean ngaji ning tauhid Gusti Allah itu tidak bersuara dan tidak kalami Gusti Allah itu labi sauten wala bi harfin kan. Lek Gusti Allah ngendikan, Gusti Allah niku memang maha ngendikan kan, kalam duweni sifat kalam. Tapi kan kalame la bi harfin wala bi sautin. Kuwi sing bener asline. Jadi nek misale kok ana kejadian kok sampean kok ana swara bisik-bisik, lho iku jelas bukan suarane Gusti Allah. Paham ora sampean iki? Nah, berhubung dhek goblok, ya dhek malah percaya wae lek kowe pancen suarane pangeran. Jadi akhirnya dhek terjebak dalam kekafiran. Nah, iku wong goblok iku nyamarine seperti itu. Wong kowe udu suarane Gusti Allah, diarani suarane pangeran kan fatal ku kan. Fatal ku. Padahal lek dhek ngerti sithik wae bahwa Allah itu memang maha kalam, tapi kalamnya Gusti Allah itulah biharfen wala bisautin. Ya ora ana hurufe, ra iso ditulis, ya ora ana swarane. Iku sing bener. Lah terus kaya ngopo? Ya kita ya ndak tahu. Iki urusan gaib. Wae lek bahas Gusti Allah iki rasa jeru-jeru. Sampeyan weruh virus wae ra iso kan? Iya sih. Wae jare muni lek pancen Gusti Allah iku ana ndi kok ora ketok. Lho emange kabeh perkara sing ana kuwi kudu ketok. Kan ora kan? Sampeyan tau weruh listrik. Listrik bedhe kaya ngopo listrik? Apa sing ngene iki logo PLN ke, seret ngene ya. Kan udu bentuk listrik ora kaya ngono kuwi. Virus ya lek sampean ora nganggo alat ya ora iso kan. Kuwi ana sing luwih cilik meneh kan. Terus misale apa sing barangnya kuwi ana tapi ra ketok. Entut. Ya entut. Ora ketok tapi kan iso diabu kan. Terus
Sampeyan percaya lek sampeyan iki ana roe ora? Kaya ngopo bentuke? Pokoke putih-putih ngene kae, kaya ning film-film kae. Kaya ngopo, Ben? Sperma, ya beda ora. Kowe yo beda kowe, beda urusan kowe. Soma dhahaba. Nole budal. Sapa ahadun wong siji minhum saking Anas. Minhum saking Anas. Ilal fasike maring wong fasik. Ilal fasike maring wong fasik. Al-alimi kang duweni ilmu. Al-alimi kang duweni ilmu. Faidan mongko ing dalem nalikane dhahaba. Faidan mongko ing dalem nalikane dhahaba. Huwa utawi al-fasik al-alim. Huwa utawi al-fasik al-alim. Iku yashrabu ngombe. Sapa al-fasik al-alim. Iku yashrabu ngombe sapa al-fasik al-alim al-khamra ing arak. Al-khamra ing arak. Faqala nuli ngucap sapa ahad. Ya abdi kawula ingsun. Ya abdi kawula ingsun. Ittaqi wadya sapa sira. Ittaqi wadya sapa sira. Minni saking ingsun. Minni saking ingsun. Wa ana utawi ingsun. Wa ana utawi ingsun. Iku rabbuka pangeran ira. Iku rabbuka pangeran ira. Asturu nutupi sapa ingsun. Asturu nutupi sapa ingsun. Dzambaka ing dosa ira. Dzambaka ing dosa ira. Wa anta utawi sira. Wa anta utawi sira. Iku la tastahi. Ora isin sapa sira. Iku la tastahi ora isin sapa sira. Minni saking ingsun. Minni saking ingsun. Fa ini mongko sak temene ingsun. Fa ini mongko sak temene ingsun. Iku uridu ngarepake sapa ingsun. Iku uridu ngarepake sapa ingsun. Uhlika ing ngrusak sapa ingsun. Uhliku ing ngrusak sapa ingsun. Ka ing sira. Ka ing sira. Fasala nuli menghunus. Menghunus sampean ngerti sih? Fasala nuli menghunus. Menghunus kuwi menarik pedang, menghunuskan pedang. Sapa alimu wong kang alim. Sapa alimu wong kang alim. Al-fasiku kang fasik. Al-fasiku kang fasik. Saifahu ing pedange al-alim. Saifahu ing pedange al-alim. Wa kharaja lan metu sapa al-alim. Wa kharaja lan metu sapa al-alim. Mimma kani saking panggonane al-alim. Mimma kani saking panggonane al-alim. Faqala nuli ngucap sapa al-alim. Ya malun he wong kang dilaknat. Ya malun he wong kang dilaknat. Anta utawi sira. Anta utawi sira. Iku la taklamu ora ngerti sapa sira. Iku la taklamu ora ngerti sapa sira. Rabbaka ing pangeran ira.
Fa ini mongko sak temene ingsun. Fa ini mongko sak temene ingsun iku alimu. Marohake sapa ingsun. Iku alimu marohake sapa ingsun. Ka ing sira. Rabbaka ing pangeran ira. Rabbaka ing pangeran ira. Al-ana ing dalam saiki. Al-ana ing dalam saiki. Fafarono le mlayu. Fafarono le mlayu. Sapa dalikal qailu mengkono-mengkono wong kang ngucap. Sapa dalikal qailu mengkono-mengkono wong kang ngucap. Fa'alima nuli ngerti sapa ahad. Fa'alima nuli ngerti sapa ahad. Bidalika kelawan mengkono-mengkono ya mal'un ila akhirih. Bidalika kelawan mengkono-mengkono ya mal'un ila akhirih. Syarafal ilmi ing mulyane ilmu. Syarafal ilmi ing mulyane ilmu. Wa ahlihi lan wong kang duwe ilmu. Wa ahlihi lan wong kang duwe ilmu. Wa ahlihi lan wong kang duwe ilmu. Syarah Maraqul Ubudiyah halaman 6. Lah terus mau kan bar teko ning wong gobloke kuwi terpengaruh kan. Muni nek ibadahe dhek wis cukup, dosane wis di ngapura. Terus dhek terpengaruh. Akhire malah seneng malehan. Lah saiki ning nggon wong kuwi teko ning nggon wong alim. Wong alim tapi fasik. Lah delele pas ditekani kuwi ijek ngombe ciu. Cek ngombe ciu. Tukune nandi ben. Tukune nandi lek tuku ciu. Lu kok do ngerti kapet iki? Yo tau ora napa? Lah wong alim tapi fasik pas diparani deleleh cek mabuk, cek mabuk. Ya padha. Kata-katane padha. Kawulaku, hambaku. Sampeyan kuwi dosane wis tak ngapura, kesalahane wis tak tutupi. Wis saiki sampeyan wis ora usah dilanjutke wis seneng-senenge. Lah, tapi berhubung wong alim, bedane karo wong goblok. Sing wong alim kuwi ora ngandel. Langsung we pedange dituware. Ya malun. Wong laknat. Kowe iki ra ngerti pangeran ki sapa. Rene tak kasih paham. Tak kasih paham. Tak temuke kowe karo pangeranku. Maksudnya ya Pak dipateni. Sebab kowe ngerti wong alim kowe ngerti lek kowe hudu Tuhan, bukan Tuhan. Ya kowe tak rene kowe tak pateni ben kowe ngerti Tuhan ki sapa. Sebab ora mungkin jenenge pangeran kok ngendika kaya ngono ki ra mungkin. Gusti Allah ki ra bakal ngendika kaya ngono. Sebab apa? Kanjeng Nabi wae sing pangkate paling dhuwur kan. Paling dhuwur sak menungso kan. Kabeh nabi, kabeh rasul kan kalah karo Nabi Muhammad kan. Nah, ora. Itu wae ejek nglakoni salat sampai beliau meninggal. Iya kan? Iya Kanjeng Nabi. Dadi lek misale kok sampean dikai kata-kata wis ibadahmu wis cukup. Rasa ibadah meneh wis turah-turah ganjaranmu. Wis saiki sampean maksiat sak amarmu, cek susuk. Ya ora usah percaya. Ndak jangan percaya. Iku omongan sesat iku. Lah maka dari kisah ini dapat diambil kesimpulan bahwasanya antarane wong goblok tapi kendel ngibadah dibandingke wong alim tapi ngibadahe dong-dongan. Wong alim tapi ijek sok nglakoni dosa, kowe tetep ijek luweh mulya wong alim. Ijek tetep mulya wong alim. Minimal akidahe ora kesasar minimal.
Lah makanya sampean jangan sampai menjadi orang yang jahil kuwi. Jangan sampai. Waruwiya lan den riwayatake an Ma'ruf Al-Qarhi saking Syekh Ma'ruf Al-Qarhi. Ku nama sufi besar kuwi zaman dulu. An Ma'ruf Al-Qarhi saking Syekh Ma'ruf Al-Qarhi. Apa anu sak temene Ma'ruf Al-Qarhi? Apa anu sak temene Ma'ruf Al-Qarhi iku kala ngendika sapa Ma'ruf Al-Qarhi? Iku kala ngendika sapa Ma'ruf Al-Qarhi? Lama mata ing dalem ari kalane sedo. Lama mata ing dalem ari kalane sedo. Sapa Abu Yusuf? Syekh Abu Yusuf. Sapa Abu Yusuf? Syekh Abu Yusuf. Sahibu Abi Hanifah. Kang dadi santrine Abu Hanifah. Sahibu Abi Hanifah kang dadi santrine Abi Hanifah. Lam yakun mongko ora ana. Lam yakun mongko ora ana. Lam yakun mongko ora ana minan nasi saking menungso. Minan nasi saking menungso sapa ahadun wong siji. Sapa ahadun wong siji hadoro kang ngiringi sapa ahad. Hadoro kang ngiringi sapa ahad. Jenazah tahu ing jenazahe Abu Yusuf. Jenazah tahu ing jenazahe Abu Yusuf. Liana karena sak temene Abu Yusuf. Liana karena sak temene Abu Yusuf iku yadkhulu. Manjing sapa Abu Yusuf. Iku yadkhulu manjing sapa Abu Yusuf. Fi amri sultani ing dalam perkarane raja. Fi amri sultani ing dalam perkarane sultan. Fi amri sultani ing dalam perkarane sultan. Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun. Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun hu ing Abu Yusuf. Hu ing Abu Yusuf fil manami ing dalam turu. Fil manami ing dalam turu. Qabla ayat fana ing dalam sadurunge yen toh dipendhem sapa Abu Yusuf. Qabla ayat fana ing dalam sadurunge yen toh dipendhem sapa Abu Yusuf. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring Abu Yusuf. Lahu maring Abu Yusuf. Ma ing apa? Ma ing apa fa'ala gawe. Fa'ala gawe sapa Allah. Sapa Allah bika kelawan sira. Bika kelawan sira. Kala ngendika sapa Abu Yusuf. Kala ngendika sapa Abu Yusuf. Ghafara ngapura. Ghafara ngapura limaring ingsun. Sapa Rabbi pangeran ingsun. Sapa Rabbi pangeran ingsun. Qultu ngucap sapa ingsun. Qultu ngucap sapa ingsun. Bimaja kelawan apa? Bimaja kelawan apa? Kala ngendika sapa Abu Yusuf. Kala ngendika sapa Abu Yusuf binus hai kelawan oleh aweh nasihat ingsun. Binus hai kelawan oleh aweh nasihat ingsun lil muta'allimina maring pira-pira santri. Lil muta'allimina maring pira-pira santri. Fandabahtu mongko nuling lilir sapa ingsun.
fantabahtu mongko nuli nglilir sapa ingsun minan naumi saking turu fasyahidtu nuli nekani sapa ingsun jenazah tau ing jenazahe Abu Yusuf Syarah Marakul Budiyah halaman 3. Nah ini dari Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Ma'ruf Al-Karhi kuwi sufi besar ya, tingkatane wis tingkatan wali. Itu ketika Abu Yusuf ki lek sampean meh ngerti, Abu Yusuf itu ulama madhab Hanafi. Kuwi biyen lawan debate Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i ki ora menangi Imam Hanafi. Imam Syafi'i lahir, Imam Hanafi meninggal. Lah muridnya Imam Hanafi itu namanya Abu Yusuf. Lah itu yang nantinya menjadi lawan debat dari Imam Syafi'i. Jadi yo ilmune yo ora kaleng-kaleng kan. Ilmune ora kaleng-kaleng. Abu Yusuf itu ilmunya ora kaleng-kaleng. Nah, ketika Abu Yusuf itu meninggal, ora ana sing gelem nglayat. Mergo Abu Yusuf itu adalah ulama rezim. Lek cara saiki ulama rezim. Ulama sing gabung ning nggon pemerintahan. Dia mbuh dadi menteri, mbuh dadi pejabat. Abu Yusuf itu seperti itu. Kan saiki kan juga ada kan. Ada ulama rezim kan. Sing dadi kiai tapi dadi jabat, jadi pejabat. Iku yo ono sing ra seneng. Sekarang pun juga sama kan. Itu ada yang tidak suka. Wah, kiai kok nyedak-nyedak karo pejabat iki mesti duitnya anget kuwi. Biasanya kan ngono biasanya sing ra seneng. Sebab lek ning pemerintahan kan biasa, pemerintahan diwae kuwi luwih akeh rusake dibanding apike kan. Lah Abu Yusuf itu seperti itu. Jadi wong-wong Pak Layat ki males. Sebab beliau adalah ulama rezim. Lah tapi pada saat itu Syekh Ma'ruf Al-Karhi kuwi ngimpi ketemu karo Abu Yusuf. Di dalam mimpine iki takoni, "Lho, sampean bar meninggal ki terus piye keadaane? Kabarmu piye kabarmu?" Lah iki dialog iki terjadi hanya di antara wali lho ya. Awake dhewe rasa ngarep-ngarep. Iki sing iso kaya ngene wali, bar meninggal terus ana wali sing dimpeni kuwi wis biasa, cerita-cerita seperti itu biasa. Nah, awake dhewe rasa ngarep-ngarep seperti itu. Kaya misalnya Gus Dur itu kan ketika meh meninggal kan pamite kan piye pamite? Gus Dur pas Pak meninggal ki pamite aku Pak balik ning Jombang ditimbali karo Mbah Hasyim. Kan seperti itu kan. Ditimbali maksudnya yo kon beli maksudnya jebule ternyata maksudnya sedo. Lah iku kaya ngono ki sing iso wali, lak awake dhewe yo kayak wong biasa yo mati kapan kan ra ngerti kan. Lek wali ki ngerti lek wali. Pak mati ngono ki ngerti, Pak sedo ki ngerti. Lah ditakoni karo Syekh Ma'ruf Al-Karhi, sampean ki bar mati terus piye? Oh, aku bar mati entuk ngapurane Gusti Allah. Wis penak-penak wae ning kene penak-penak wae. Loh, kok iso? Sebabnya apa sampean kok iso di ngapura karo Gusti Allah? Sebabnya ketika hidupnya Syekh Abu Yusuf kuwi gaweane mulang santri. Nah, karena pegawainya wong mulang berarti kan wong alim kan. Karena pegawainya wong alim kuwi iso menjadi sebab Syekh Abu Yusuf diampuni dosane. Paham ora iki? Paham ora? Cerita iki paham ora sampean kok? Paham sih dah? Nah, iku. Wah, intinya seperti itu. Al-hikayatu tawi cerita as-saniyatu kang kaping loro.
As-saniyatu kang kaping loro. Iku fi mulazamati thalabil ilmi. Ing dalem nerangake netepi golek ilmu. Iku fi mulazamati thalabil ilmi ing dalem nerangake netepi golek ilmu. Walau lam yakun senajan ora ana, walau lam yakun senajan ora ana iku mahu dalam sartane thalib, iku mahu dalam sartane thalib apa zadun sangu, apa zadun sangu, apa zadun sangu. Cerita kedua membahas tentang bagaimana seorang santri itu tetap semangat mencari ilmu meskipun ora duwe sangu. Ini ada ceritanya. Maka sampean lek kirimane siti utawa kirimane sering telat, yo sampean jangan patah arang, jangan putus asa. Sebab ulama-ulama dulu itu ada yang seperti ini. Wa kalian den ceritakake anil Imam Syafi'i saking Imam Asy-Syafi'i, anil Imam Syafi'i saking Imam Syafi'i radhiya muga-muga ngridoni sapa wau Allah anhu maring Asy-Syafi'i. Lama waroda dalam nalikane tumeka, lama waroda dalam nalikane tumeka al Madinah na ing Madinah. Wajala salan lungguh sapa Asy-Syafi'i, wajala salan lungguh sapa Asy-Syafi'i fi halaqati Imam Malikin ing dalam halaqoe Imam Malik. Fi halaqati Imam Malik ing dalam halaqoe Imam Malik. Wal imamu tawi imam Malikun ya Imam Malik iku yumliu ngimlaake, iku yumliu ngimlaake kuwi dikte. Sapa Malik iku yumliu dikte sapa Imam Malik al-Muwatta ing kitab al-Muwatta, al-Muwatta ing kitab al-Muwatta alaman ing atase wong, alaman ing atase wong hunaka kang ing dalem mengkono halaqah, hunaka kang ing dalem mengkono halaqah. Fa'amla nuli dikte sapa Imam Malik, fa'amla nuli dikte sapa Imam Malik alaihim ing atase man, alaihim ing atase man samaniyata asyara ing 18, samaniyata asyara ing 18 apane hadisan hadise, apane hadisan hadise. Wa kana lan ono wa kana lan ono sapa Imam Syafi'i, Imam Syafi'i iku fi akhirayatin nasi ing dalem pira-pira akhire menungso, iku fi akhirayatin nasi ing dalem pira-pira akhire menungso. Waramakolan ningali, waramakolan ningali hu ing Asy-Syafi'i, hu ing Asy-Syafi'i sapa Imam Malik, Imam Malik binasri kelawan peningale Imam Malik, binasri kelawan peningale Imam Malik. Wa wa tawi Imam Syafi'i, wa wa tawi Imam Syafi'i
Iku yaktubu nulis sapa Asy-Syafi'i bi usbu'ihi kelawan drisine Asy-Syafi'i ala dhuhri kaffihi ing atase jabane epek-epeke Asy-Syafi'i ala dhuhri kaffihi ing atase jabane epek-epeke Asy-Syafi'i. Fala matafarraqa mongko ing dalem nalikane pisah sapa ahlul majlisi ahli majlis da'a mongko ngundang sapa Imam Malik hu ing Asy-Syafi'i wa sa'ala lan nakoni sapa Imam Malik hu ing Asy-Syafi'i an baladihi saking negarane Asy-Syafi'i wa nasabi lan nasabe Syafi'i fahbaro nuli aweh warta sapa Imam Syafi'i hu ing Imam Malik. Fahbaro nuli aweh warta sapa Imam Syafi'i hu Imam Malik. Faqala nuli ngendika sapa Imam Malik Imam Malik ra'aitu ningali sapa ingsun ka ing sira taba'asu hale dolanan sira biadika kelawan tangan sira ala dhuhri kafika ing atase jabane epek-epek sira faqala nuli ngendika sapa Asy-Syafi'i la ora walakin lan tetapine ingsun ida amlaita ing dalam nalikane dikte sapa panjenengan hadisan ing hadis katabtu mongko nulis sapa ingsun hu ing hadis ala dhuhri kafi ing atase jabane epek-epek ingsun wa in sitalan lamun ngersakake sapa panjenengan atu mongko baleni sapa ingsun alaika ing atase panjenengan ma ing hadis amlaita kang dikteake sapa panjenengan alaina ing atase kita faqala nuli ngucap sapa Imam Malik hati nekakno sira famla nuli dikte sapa Asy-Syafi'i alai ngatasé Imam Malik as-samaniyata asyara ing 18 apane hadisan hadise alate ya hadis amla kang dikte sapa Imam Malik
amla kang dikte sapa Imam Malik ha ing alati min hifdi saking apalane Imam Malik min hifdi saking apalane Imam Malik Fadna mongko marekake sapa Imam Malik Fadna mongko marekake sapa Imam Malik hu ing Imam Syafi'i minhu saking Imam Malik wa qarraba lan tegese marekake sapa Imam Malik hu ing Imam Syafi'i wa qala lan ngendika sapa Imam Malik lahu maring Imam Syafi'i ya Muhammad he Muhammad itnaki wadiya sapa sira Allah ing Allah Ta'ala Faino mongko sak temene kelakuan Eko saya kuno bakal ono Eko laka kedue sira apa sya'nun derajat afada aweh faedah dalika ing mengkono-mengkono cerita sapa sayyiduna bendera kita Al-Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas radhiyallahu an ya rupane Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas radhiyallahu an fi majmu'i kalamihi ing dalem kumpulane dawuhe Imam Ahmad bin Hasan Al-Attas Tadkirin Nasi saking kitab Tadkirun Nasi halaman 281. Nah ini ada cerita yaitu dari Imam Syafi'i. Sampeyan ngerti Imam Syafi'i sapa? Ngerti sira imam madhab kita kan yang kita ikuti. Itu dulu ketika belajar ya ora duwe sangu, ketika mondok ya ora duwe sangu. Lah zaman itu kan ora kaya zaman saiki kan. Saiki kan akeh beasiswa kan. Zaman dhisik ya ora ono beasiswa. Jadi Imam Syafi'i ketika mondok ning Imam Malik kuwi ya wis sangune sakanane. Nggih toko kitab wae rak mampu Imam Syafi'i. Ora kok sampean kan cek bejo. Toko kitab cek mampu, toko pulpen mampu. Ya sih. Zaman iki cek luwih mending timbang Imam Syafi'i malahan. Lah pas nalika Imam Syafi'i ngaji ning Imam Malik, ketika itu Imam Malik membacakan 18 hadis dari kitabnya Imam Malik yaitu kitab Al-Muwatta itu dibacake ning wong-wong. Lah wong-wong sing duwe kitabe ya nyemak kitabe. Lah sing rak duwe kaya Imam Syafi'i piye? Imam Syafi'i ku ketika Imam Malik macake hadis kuwi ditulis ning nggon tangane. Jadi hadise sing dibacake Imam Malik iki ditulis ning tangane. Mudeng ora sampean gambarane. Paham sih? Ya ora nganggo apa-apa, ya cuma ngene-ngene iki. Kalau sampean lek ngapalke kan kadang kan sok nulis-nulis dhewe sih ra. Nah, ora. Sampe ngalami ora sih? Lek ngapalke kadang sok ditulis-tulis dhewe. Ngono ora? Lah Imam Syafi'i seperti itu, sampai 18 hadis itu koyo ngono terus. Akhirnya Imam Malik kuwi ngertos. Ana bocah kok pas ngaji kok malah dolanan. Dianggape karo Imam Malik iki nganggape dolanan. Sebabe nulis iki ra nganggo pulpen, ra nganggo apa, yo nganggo driji, ditulis ning nggon gegere tangane Imam Syafi'i dhewe. Lha sampean ngaji kok dolanan, Cung. Cara kene ra, cara kene. Sampean ngaji kok dolanan. Oh, mboten iki. Kula niku mboten dolanan, tapi hadise sing jenengan waos niku tak tulis. Tapi berhubung ora iso toko pulpen, ora iso toko kitab yo nulisnya yo ngene iki.
Nek jenengan boten percaya hadis sing jenengan ngendikake iki aku wis hafal. Lek jenengan boten percaya, lek aku nulis tak bacake. Oh ya wis jajal wacanen. Akhirnya 18 hadis iku diwaca sama persis kaya oleh Imam Malik macoke mau. Padahal Imam Syafi'i ya ora nulis, ya ora ana kitabe. Tapi krungu ngono langsung hafal. Lah dari kisah itu bisa diambil kesimpulan bahwasanya lek sampean kok ora duwe sangu, yo aja putus asa. Imam Syafi'i biyen yo ora duwe sangu. Nek misale sampean meh bener-bener ada niatan kuat yo, ki ono sing Pak kuliah apa ora? Ada yang mau kuliah apa ndak? Lek sampean bener-bener duwe niatan kuat, jangan sampai sampean golek ilmu kuwi bebane ning biaya. Karena apa? Karena di zaman sekarang itu banyak sekali beasiswa yang ada. Tinggal sampean niat pora. Dan sampean mampu pora. Jane lek sampean bener-bener pengen kuliah kuwi iso gratis ki iso. Asalkan sampean sendiri yo niat, mampu syaratnya yang memenuhi. Kan ora kudu pinter kan, entuk beasiswa iki ora kudu pinter lho, yang penting memenuhi syarat. Kadang ana beasiswa iki sing ora menyaratkan pinter, ana beasiswa sing menyaratkan apal Quran itu ada, bahkan S2 malahan ana kuwi. Lek kanggo sing sapa wonge sing apal Al-Quran 30 juz ana beasiswane gratis kuliahe. Itu ada. Ono yang mengharuskan mensyaratkan sampean aktif di organisasi, itu juga ada. Sampean ning Ibnu kan lumayan kan. Oke, tahu aktif organisasi, tahu nanti Ibnu kan lumayan. Nah itu juga ada. Jangan sampai sampean kok Pak niat belajar, lek pancen sampean bener-bener niat kuliah temenan, pengen golek ilmu temenan, jangan sampai biaya itu menjadi rintangan. Karena beasiswa saiki ku banyak. Nah, saat tumbuh sekalian yo. Nah, saat tumbuh sapa Syafi'i, Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yatiman hale yatim fi hujri ummihi ing dalem panggone ibune Syafi'i, fi hujri ummihi ing dalem pangkone ibune Asy-Syafi'i. Fikilati isin ing dalam sitike pengupas jiwa. Wadoikin lan rupek, wadoiki halin lan rupeke tingkah. Wa kana lan ana sapa Syafi'i bahu ing dalam tingkah cilik Syafi'i iku yujalisu awar lungguh sapa Syafi'i al ulama ing pira-pira wong alim wa yaktubu lan nulis sapa Syafi'i ma ing barang yastafidu kang amrih faedah sapa Syafi'i hu ing ma fil idhami dalam bira-bira balung wanawi lan sepadane al idham liaji karena apa saya Syafi'i anil waraki sangking kertas hatamala sehingga kebak minha sangking al idham khobaya apa pira-pira kamare Asy-Syafi'i, Lah iku Imam Syafi'i iki nggih tuku kertas bae ora mampu. Beliau itu tidak mampu karena beliau itu lahir sebagai anak yatim. Beliau lahirnya wis yatim, terus ditinggal pak.
nggih sangu mondok ki ra ono, tapi beliau tidak menyerah hingga akhirnya sampai sekarang kita masih mendengar namanya Imam Syafi'i kan sebagai imam pendiri madhab. Nah, sampean pun seharusnya seperti itu. Jangan sampai biaya kok menjadi halangan. Kan banyak kan ceritane wong-wong sukses sing kuliahi beasiswa terus kan akeh kan. Lah iku sampean lek bener-bener minat belajar. Lek sampean bener-bener minat belajar, jangan jadikan biaya itu sebagai penghalang. Karena beasiswa saiki ku banyak sekali beasiswa saiki. Sampean meh golek beasiswa sing kaya ngopo wae ana kabeh. Sing ngasih nggih bayar karo nggih urip turah iki ya ana. Ada beasiswa seperti itu. Lah tinggal sampean layak pura kan seperti itu kan. Tinggal sampean layak pura memenuhi kriteria beasiswa ku ya apa ora. Wow alam